sasongko gumenyar mangrenggorum ning puri suwuh arep Data Pitana suwuh werdine sirna arep nenggih swasana tentrem Data yaiku angesti wondene Pitana iku luhur sirna kang mala tuhu sidhem sining bawana lamun kita angesti marang luhuring budaya menika sesanti hamurwani pagelaran wayang Purwa wiwit kita kang Duk Sinawa Sembada dadi tuladha ambangun jiwa utama mila pantes tepat kagunan isi guna gunem kelawan gunawan ingkang sedaya ngemu surasa tontonan kang dadi tuntunan awasta tontonan lebet wayang Purwa dadi usada kang lagi nandhang karuna kridaning dalang kang mruba carita olah swara olah rasa lan sanggit sandhyatama hakreseng semuweh lejaring nala lara sing gending sumanding minangka piling sendana lagon yekti langsung kesemon Pradangga Munya kabareng Waranggana dadi panglipur kang Hanawung Sungkawa. Mila sinebat tuntunan krana wayang Purwa dadi srana nuntun marang marganing jiwa utama. Sinurasa saben parwa piranganing carita tetela watak angkara yekti kalindih dening watak suci. Duh menika sinung tuntunan murih bebrayan nampi gegambaran kang ala singkirana ingkang becik ugrana jumbuh kelawan wangsaning para pujangga prawira marganing swarga nista marganing naraka lamat-lamat sumantening pradangga ngrumpuk pamadu swara sing gending pantes mangka purwaning carita Duh menika geblaring praja Ngastina inggih sinebat ing Gajah Hoya Limbenawi inggih sinebat ing Kuru Janggala mila hawasta negari Ngastina mengko werdi Duk Purwani binuka nalendring yasa negari menggih sawargi Prabu Nahusaya Prabu Hastimurti sinebat Gajah Hoya Limbenawi lapet rumuhun tilas kedaton ing Gajah wondene Kuru Janggala inggih kedaton ing bangsa Kuru. Negari Ngastina dumadi saking musuh bebanjaran yen to Citandra prasasat Pratisara Rukmi. Sinalasa ngapaning toya Benawi. Harga kang ngakarsa kinepeng wana Driginaris Tara kang tuwuh ing Karangkitri. Mila praja Ngastina pantes tepat Wara Sundari kang werdine bumi pinilih Wanantara teking Jaladri anggung pineksa dadi pasaban pangupaboga para kadang hamong tani teken tabari tansah tekun Angolasiti ora mok katemah ketekan ingkang kaesti lumbung paritasah Cinandi dadi ora Jawa sanegari cekap ing ayun turah ing wuri
Para misaya mina samya sawega anggendhong jala sigra numpak kanang bahita midra samudra yayah mas kentar lampahing ponang palwa. Para mudhata maruna manunggal sedya purita marang Sang Waradewija aglar ing pantiwiyata temah dados janming kang sujana. Bali usada Uswaraden tumeking desa winangun dadi saronan musadari panandhang raga. Marga-marga pinaparwarata bali wisma Rinengga Gapura linis banon sinungging warni sindura. Ora kuning warga dados teken sarasan minangka rigen tan wonten gendhak sikara. Bebrayan saeka praya aruming asma kinaryaja puhung hanggayuh luhuring bangsa. Pantes lamun ta praja Ngastina wis sinebat ngancik jaman Suwarna Dwipa. Nengyawa ingkang ngasta panguwasa negari Ngastina wonten den ucapna jejuluk Prabu Duryudana. Iya Prabu Suyudana ya Sang Jaka Pitana. Nararya Jaya Pitana ya Sang Kurupati. Sri Gendari Suta Drestarastra Siwi. Prabu Gandharya Tripamangsah inggih jejuluk Prabu Kurawendra. Jejuluk Prabu Duryudana Karana Narendra Sembaga wenangang rasa makutha kaprajuritan. Suyudana sinyudan para kawula labet agung peparinging sanata yayah lampahing toya narmada. Jejuluk Jaka Pitana dadi pemut. Tas Jaka sampun jumeneng Narendra. Jaya Pitana rasa ing pamuja Kurupati nenggih mustikaning bangsa Kuru. Gendari Suta yuganing Sang Dewi Gendari Drestarastra Siwi nenggih putra Sang Drestarata. Gandharya turasing Ratu Gandhara Tripamangsah Sang Nata Dampita 3. Wondene Kurawendra nenggih angratoni kadang 100. Prabu Duryudana pranyata Narendra ingkang Sumbaga Wirutama dasar Mahabektan Wita Dharma Hita Samahita Sarahita masli nambaran Sama Bidadana Denda. Wauta kaya mangkono nuju hari Respati Sang Katong Mayasih nurungganing Pandhapi Agung lenggah ing dampar kencana sesamek permadanis pinulas kang Sekra Tanjung sinebaran hurap sari ginanda wida lisa sepat ngasturi temahku nges gandaning Sang Katong tumekeng paningret yen Cinandra ngados sanes Prabu Duryudana prasaset Bathara Bayu ngejawantah kahayap para Hapsari bekambil hambal abar ingkang mara seba wonten ing sawi kapandhegan Radyan Dursasana ketingal samya suka wangun suka ketitik nyawisaken nunjuk kang ngarupi waragang towak bathik lan sapanunggalane sinambiringaken suwantening gongsa Kyayudan Mas ingkang tinababdi dalam karawitan sinawung pangeli ing warang kang mligi tinimbalan nuyen-nuyen ing Bajira Ngayun ketingal rontek lan diwaja kang Hangendanu Cinandra Pindha Jalada katempuh Maruta swasana arep sidon permanem tanana swara kang ngabawa amung kapiyarsa dawahing tusara kahiring Gusali kang Layha Makarti pating calang kerang pating calang krimbar ganti wonten ing Mandyaraga sinenta ingkang pareng-pareng rasa Prabu paninggih menika pujangganing Praja Ngastina pandhita sing suka lima parep Sang Resi Gawan Durna yakum yen Sang Baradwaja putra nyata pandhita kang wis limpah saliring reh
Dasar kawimbo sekti mandraguna prajayeng palugon ora mokal dening Prabu Duryudana kapitados nggembling sang Yipur kadang sata Kurawa. Datan kantun inggih Rangkana putra singgung paman. Wingking saking plasa jenengan inggih Pati Harya Sangkuni ya Pati Harya Sumanja Sang Trigantal Pati inggih Radyan Swila putra. Ing wonten sinambet inggih paning Radyan Kartomarma. Mung cumadang marang sadaya sang Prabu teka mangkono. Haduring Pati Harya Suman mecah marang sepringkang swasana. Sarwa manik pawing sinawung sasat sekara sinuji wong yen Banowati lawan risang Duryudana Sritinon ing pasewakan busana maneka warna
sebak puspiting udyana nyuwang panjerahing sarwa rukma parenggeng manik mawa retna Prabanyo sumirat kenyaring tejo liweran ler kitat sisiring takit limbuh kegondom mringing katiyuting maruta manda saparan mangambar gungas Wau Prabu Suyudana ngandika winara ing semu gampil benjang dehulun panamung amundi sabda njeng Rama mung kewala rinembak urumuhun mring kadang Sata Kurawa mring kadang Sata Kurawa met marga kang prayoga kang pinanggya jiwangga
Kawula nuwun-nuwun nggih anak Prabu. Mawantu-wantu kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Dene kula wani matur rasa padukendra ingkang boten kanthi katimbalan. Labet menapa krana sampun dangu anggen kula ngabiyantara ing ngarsa Prabu. Nanging dereng wonten dawuh saking paduka menggah menapa wigatos sing pasewakan. Kapara kula tingali sinuwun kados nembe nandhang duh kita menika menggalih perkawis menapa to nggih. Mugi padukendra mut dhumateng sabaning para winasis ingkang suraosipun Narendra Siniwaka menika mugi saged damel tentrem sampun ngantos damel tingtrim. Menawi anak angger dangu boten kersa paring dawuh tertamtu saged damel goreng ing samiswan menika nggih anak Prabu. Hanjrah ingkang puspita warum kasliring samirana mrih sekar kadung ngas gandanya maweh raras ronaning driya Mangkuto paman Pati Sengguni pun wonten timbalan nggih anak Prabu. Kaluhuran aturing paman Pati manawa dina iki jenenging Sulaki Nandang Sungkawa paman wonten ingkang ingsun penggalihake amung kejaba pangwasa Praja Ngastina besuk apa lestari ana ing astaning sun paman. Awit manut surasaning jangka bisa nyelestari ingsun ngasta pangwasa Praja Ngastina nganti sak turun-turune kudu liwat dalan Bratayuda Jaya Binangun. Ingkang mangkono wis ora ana pangarep-arep maneh besok turunku bisa nyekel pangwasa Ngastina iki. Sabab apa? Awit paman Patih weruh dewi mungguh kang dadi kadigdayaning para Pandhawa sak anak-anake paman Harya. Keparing matur nggih Prabu. Iya kepiye paman? Kula suwun anak Prabu sampun ngantos ngepokaken sila ngatosaken toya nggih nggih. Pandhawa dipun kondangaken Sekti Mandraguna menika harak namung rekayasanipun para Jurawarta kemawon to nggih. Saestanipun kedunging kasekten ulekaning kadigdayan inggih wonten ing negari Ngastina mriki menika kok anak Prabu. Sinuwun pirsa piyambak. Pandhawa mboten kagungan kengeyang Reksi Bisma.
Pandhawa mboten kagungan Kakang Begawan Durna. Pandhawa mboten kagungan anak Prabu Basukarna. Pandhawa mboten kagungan Reksi Krepa. Tuwin Pandhawa mboten gadah patih Sengkuni. Ingkang sedaya wau sagad dados sagak minangka tuwak sampun ngantos rontok sirabing nagari Ngastina menika anak Prabu. Ingkang menika kula suwun anak Prabu mboten perlu kuwatos. Saupami Bratayuda menika kelampanipun dinten benjing-enjing para sampun samapta ing gati sawega ing diri kok nggih. Menawi perlu sakmenika ugi kula sagah mbidhalaken kekiyatan Ngastina dhateng negari Ngamarta ngebak Praja Ngamarta. Kula kinten boten ngantos mlethek surya. Kula sampun ngaturaken gembungipun Pandhawa kunjuk paduka Prabu Duryudana menika menggah atur kula nggih. Paman Sengkuni nuwun wonten dawuh. Saben ingsun mirengake aturing paman kang kaya mengkono mau banget mbedhedhek atiku. Nanging ya saben ingsun mireng kesaguhamu kang mengkono mau tuwuh rasa kuwatirku paman. Banjur wirang apa meneh kang bakal tak sandang. Sabab akeh mleseti tinimbang bener ya aturing paman patih mau. Leres nggih leres. Betul. Betul nggih. Kosek Pak ning gondel. Aneng apa? Wong tuwek ki yen ngomong mbok aja glenyangan. Tembungmu ki nganggo diatur. Wong tuwek nek matur kok betal betul apa betul ki basa wayang iya. Wong gerang dienggo tuntunan senengane kok glenyangan kaya wong ngurakan. Oh lole. Lah wong sing glenyangan ki dheweke kok malah nesoni aku ora. Olehku glenyangan mapan nggon ngendi? Layan siadi matur mongko aturmu ki ora nyata kuwi. Apa ora jeneng malah ngumpuli wong sing glenyangan di. Cara aku dadi kowe isin kok diisin aku. Ngatasi piye luhur pangkate dhuwur kok mentala matur barang sing ora nyata ora. Nganti anak Prabu ngendika, bubar nampa aturmu bakal kuwirangan apa mereka bakal sinandang marang Prabu Duryudana sak Kurawane. Sinuwun dawuh kaya ngono kuwi kudune Si Adi mikir lan terus gelem ngowahi pangkartimu di. Si Adi kudu ngerti iki wis dudu jamane matur wong waton matur marang bapak sing mung seneng. Iya ta? Waktu iki dijaluk kudu sing sarwati nrabuka apa anane. Kanthi kowe matur mengkono mau anak Prabu malah bingung penggalihe. Ning kok sok baline. Yang Si Adi matur kuwi apa anane? Ing kono anak Prabu bakal pirsa kahanan sing sak temene. Ing sak banjure yen ana sing kurang tumuli ditambahi, sing rusak ditandani, sing lali dielingke, sing kleru ndang dibenerke rak ngono. Nang yen aturmu kuwi seneng goroh, kowe wis nyandang dosa pirang-pirang perkara di. Kejaba kowe dosa karo Sinuwun, Si Adi uga dosa karo para kawulamu. Lan luwih dene ngabot meneh dosamu merga kowe mentala ngapusi karo badunmu dhewe di. Cekap. Cekap. Bapak Durna. Wonten dawuh nggih. Sampeyan boten perlu nglepataken paman semuri nanging kudune Bapak Durna saged mawas dirinipun piyambak. Ndika niku kacek mboten kathah yen kalih paman Sengkuni. Cobi mang penggalih. Kala menapa Bapak Durna menika ngendika nyata. Tuladhanipun Bapak Durna sagah mejahi Werkudara, kanyatan malah Werkudara saged pinanggih kalian Bathara Dewa Ruci. Niku dereng lakon liya-liyane. Mila cekap cukupi yen Bapak Durna mboten saged nglestarekke oleh kula nyekel pangwasa Praja Ngastina nganti urun-tumurun. Petah napa kula dadak percaya kali sampeyan?
siang pantara ratri mung cipta pukulun tanah liwan kaeksi mila katur kang jun domane prasasat rageng ulun kang sumembah mung gwing patanto Prabu miwang kagungan to singsim saksat sampun prabdi katonasta pukulun lat tenara pati Rama dewan ingsun palukan langkung ning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu lenging driya mangun kung kanduwan rimang lerlena tanpa kanin yen tan tuluso mangku sang tiyah utama Oh
kula nuwun amit pasang Kalimantabi tinebih ning siku denda jinaket ning toyaning ngaksami. Kula nuwun Gusti kawula ingkang ngabiyantu ing Rasa Prabu mboten kanthi tinimbalan sepinten ageng kelepatan kawula mawantu-wantu nyuwun lumuntur ing samudra panyaksami Kangjeng Sinuwun. Iya bocah bagus ana luputmu isih agung pangaksamaning ingsun. Paman Sungguni nuwun wonten dawuh nggih. Mara diagi purban bocah iki paman. Nulinggih ngestakaken dawuh anak Prabu. Nuwun sewu kula radi mengkareng sekedhik mangsa bareng paman pati. Nulinggih matur sembah nuwun. Mengko bocah bagus. Sawise tata lungguhmu mara tumuli matur kanthi prasaja. Sira iku bocah saka ngendi lan sapa kang dadi arenmu nggih? Nun inggih. Kula ngwingking saking dusun Pucang Manis Laladan Ardi Sindoro. Ingkang sudya mastani nami kula pun Bambang Sudara Manik Gusti. Bambang Sudara Manik bocah saka Pucang Manis Laladan Gunung Sindoro. Nok-nok inggih. Sawangsulipun paduka menika sinten Gusti? Lah wanuhna ya. Aku iki pepatih dalem senuwuning Ngastina kene. Kekasihku Patih Harya Sangguni ya Harya Suman lenggahku ana Plasa Jenar. Sudara Manik nuwun wonten dawuh. Ana wigati apa dene sira swaning rasaning sinuwun ingkang tanpa tinimbalan Sudara Manik? Nun inggih Gusti Patih waleh-waleh menapa? Sowan kula menika adhapur badhe nyuwun Kali Damar. Nyuwun Kali Damar. Kali Damar iki mengku swara sabar apa kang dadi petenging pikirmu nggih? Nun inggih Gusti Patih. Kepareng munjuk atur nalika malem syukur kasih kula menika nampi wangsiting Bathara. Suraos sing wangsit badhe pikantuk kamulyan gesang kula ing Madyapada dumugi ning Janaloka. Manawi kula saged dados putra siswanipun pandhita ing Sukalima kang peparek Sang Penemban Begawan Druna. Gusti Patih, nalika kula bidhal saking Pucang Manis dumujuk ing pertapan Sukalima namung pinanggih suwung. Manut dawuhipun para cantrik siswanipun Sang Penemban wekdal menika Sang Begawan Durna nembe nuhuni wajib si bocah wonten ing kraton Ngastina. Ingkang menika duh Gusti Patih hambuk bilih dipun keparengaken kula nyuwun wekdal kangge ngadhep dhateng Sang Penemban Begawan Durna Gusti. Pancen para nyata nggih. Yen Panembahan Durna mono wektu iki lagi sibaning setinggil kene hawit panjenengane iku pujangga Praja Ngastina. Sudara Manik, aku ora kabotan lampun sira kepengin bakal pinanggih kelawan Kakang Penemban Begawan Durna. Inggih ngaturaken ing penuwun Gusti Patih. Wakni gondel, "Anapa, Di?" Tumuli panggiyana bocah bagus kang pengin ngadhep marang sampeyan iki Wakni gondel. "Oh iya ya, Di, matur nuwun, Di." Lho ora ngono kok. Ana tamu goleki aku. Bungah rasane ngatiku iki. Entuk jeb meneh bakal aku. Nuwun sewu nggih. Monggo, Bapak Penemban kula sumangga Bapak Sukalima. Nggih, sembah nuwun. Bocah bagus. Wonten dawuh. Wanuhna ya. Ya aku iki Begawan Durna nggih. Nun inggih. Sembah nuwun Sang Penemban paring manggi dhumateng pun Sudara Manik. Iya. Wektu iki kowe kepengin dadi siswaku. Nun inggih. Iya. Aku ora bakal kabotan napa warang pasuwitanmu.
Ning ya kuwi Sedara Manik jer Basuki mawa beya. Mekaten ya. Lajeng menapa abon-abonipun sang perempuan paring pangandika. Pitukane dudu Mas Picis Rajabrana ya. Pitukane lamun sira bisa nyuwanake anak Janaka sing jeneng Abimanyu utawa Angkawijaya kang nyatun Plangkawati ana ing pangarepanku kene mbah mati apa urip aku kudu bakal nembe marang paswitanmu Sedara Manik. Kuwi pitukane. Kagiatari sangka pirangu Rinanggul kinempit kempit Duh sangertnaning bawana wong ya situ kang welang ati ya situ kang ana sing tias ya situ kang kudu kering nun inggih sangati penemban bilih menika ingkang dados pamundhut paduka sang penemban sagah dari kinanten silak dhat menawi kula saged gandeng sampun trewaca sabda paduka benjang dadak ngentosi menapa labet anggen kok pakedati nampi paswitan kula kepareng apa nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu tumuli kula ngudi swanipun Abimanyu kunjuk ing sang perempuan Begawan Durna. Oh iya tolong satebakali Sedara Manik muklep daya ing karya bocah bagus nun inggih sinuwun saha Gusti Patih kula nyuwun pamit saha nyuwun pangestu mugi pikantuk damel badhe lampah kula menika sinuwun. Iya bocah bagus waton teteken tekun mesti tekan sediamu Sedara Manik. Ya nggih Sedara Manik ndak dongake aja nganti gagal gegayuhanmu bocah bagus entuk gawe ya nggih Sedara Manik. Miyat langening kalang yuwana klara panta muncar tinon ler kekonang surm sorote tahan padang Bapa Durna jimat kula Bapa Durna sesembahan kula Mboten nyono jebul paduka Bapa dumugi semanten anggenipun menggalih murih lestari ning pangwas ngasta mutring tangan kula Bapa matur sembah nuwun anak Prabu. Wah jan hebat tenan Pak Ninggondel. Kakang Premban sirahku nggonen kaset tak sumanggake marang sampeyan Pak Ninggondel. Ora Di, ora. Aku aja nganti sewiyah-wiyah marang sesawening titah kok Di. Menika kula sampun budidaya nggih. Nggih. Dene budidaya wau kasembaten menapa mboten namung gumantung wonten ing ngersanipun kuwaos kok nggih.
Kula pikantuk damel inggih bejo paduka anak Prabu Kurupati namung menawi ngantos gagal sampun ngantos nutuh dhateng kula malih nggih nggih. Ih kaluhuran sabdaning Bapa Durna. Paman Sungguni nuwun wonten dawuh. Mara enggal dawuh marang para kadang. Kinen padha sabiyantu marang lekasing Bapa ing Sukalima. Anggone wis matah marang Sudara Manik budal Hangupati marang Si Abimanyu. Namung saderengipun kula badhe ndhawuhaken dhateng para Kurawa sekedhik kula badhe pitaken dhateng Pak Ninggondil mangsa borong Paman Harya. Kakang Durna, apa di ana sambung ngrapeti apa dene Kakang Penemban kok banjur ngersakake sowane Si Abimanyu? Aku nyuwun keterangan Pak Ninggondil. Lah ngene ya, Di. Manuk surasaning jangka kang wis tak ngerteni ingkang bakal nyekel panguwasa praja Ngastina kuwi besok turun saka si Janaka. Sabab apa? Awet Janaka wis bisa nampa wahyu Makutha Rama. Monggo sak ngertiku putra kang cinakedene Janaka kuwi mung siji yaiku Si Abimanyu. Dasare Bimanyu wis lakon nampa wahyu cakrane ngrat. Lho kuwi. Mula nganti aku njaluk Bimanyu tak sowan ki mrene. Ya wis teko kene aku njaluk Abimanyu patenana. Angka Wijaya sirnekna. Nganti matine Si Abimanyu tegese janganing jagat mau ora bakal wujud di. Mengkon iya, waduh Bapa Durna. Wah. Bapa Penemban Begawan Dunus sembah kang sipatitah matur sembah nuwun Bapa Durna. Jebul paduka saestu lahir batos ingkang sabiyantu dhateng Pandhayudana. Aduh Pak Ninggondil jan wajib iki didedawa umurmu Pak Ninggondil. Kok jebul tekan semono etunge Pak Ninggondil Sukalima. Kakang Penemban, piye di supaya aja nganti tuwa tak suwun mbok aja suwe-suwe nggonmu dadi duda ndang tak rabekke ya wani. Hah, wong gerang kok senengane kok penyenyengan. Aku wis ora arep rabi. Rabi ki tuwek arep nggo peti mau nyuling kowe aku. Rabi ki dienggo apa wis ora iso ndengenge kok arep rabi. Iya Pak iya. Nulingginggir gandeng sampun terwocok parang apa nyuwun pamit madhal pasewanan mangsa borong Paman Harya Bapa Durna nuwun wonten dawuh nggih. Monggo Bapa paduka kula kanthi minggah ing sangkar palanggatan nyuwun ing ngersaning Hyang Manuk mugi kasempatan sedanipun Sudara Manik kula dherekaken anak Prabu Adimas Kartomarma wonten dawuh Kanjeng Sinuwun sira siadi mangsa bodho angga nurmeksa marang kuncaraning asmaning Sun Kartomarma.
nata undur hang daton tindak nyolengkeh-lengkeh lir singa lupa pomo kaki jeneng glali keh gulane aja lali agamane Nduk Esi ana apa mak nimbali marang anakmu aku jumbuh pemangsaning Parwinasis ya Nduk buktine bengi iki awake dhewe tinimbalan warga masyarakat Tulungagung lumantar Bapak Bupati lan para panitia kang wigati dadi dawuh nderek mangayi bagya nggone para warga mengeti ambal warsa Kabupaten Tulungagung kang kaping 799 taun. Wangsaning Parwinasis mau piye to, Yung? Yaiku witing tresna jalaran saka kulina. Aku percaya kok, Nduk. Parwinasis jaman biyen ki yen nganggit wewangson akeh benere kok, nggih. Ora beda tembung witing tresna sabab saka kulina mau ya, nggih. Sampeyan kok bisa ngendika ngono ki nalari kepiye to Yung? Piye Tulungagung ki yen karo awake dhewe wis dadi kulawarga kok Nduk wis dudu wong liya meneh. Sabab saben taun seba sowan mrene ya nggih. Ya saka kulinane nganti nganggep awake dhewe iki dudu wong liya. Ngono ya Yung. Heeh. Luweh-luweh Nduk. Pepundhenku Bapak Insinyur Heru Cahyono Magister Manajemen nggih. Dening Bupati Tulungagung awake dhewe iki persasat diengu mati ngurak kok, Nduk. Lah iya. Aku ora ngira Yung Bapak Insinyur Heru Cahyono iki jebul nyimpen potensi lan ngantongi segudang prestasi. Ewadene Bapak Heru yen ngendikan mohumuk lan ora seneng menepuk dadah. Merendah ya, Nduk? Iya. Prestasi itu sebenarnya berkat kerukunan dan kekompakan masyarakat kok, Yung. Bupati punya program, dewan menyetujui. Masyarakat ting nyengguyung, akhirnya prestasi berhasil diraih. Kuwi mau wujude, Mak. Kuwi pas, Nduk, pas. Pas apane? Pas maskote warga Tulungagung yaiku guyub rukun kuwi maskote. Mula upama Kabupaten Tulungagung iki menyimpan segudang prestasi iki ora aneh. Luwih-luwih garwane Bapak Heru Nduk, Ibu Dr. Anda Garjati iki punya ide memasarakan jus blimbing lan jus pelem. Terus wargane merespon, lah tur respone ya positif. Dadi anu ya nggih Tulungagung terkenal kota jus lembing saiki Nduk. Lembing ki apa? Lembing ki pelem karo blimbing. Dudu kok tombak sing dienggo olahraga lempar lembing kae dudu. Aku mau wis ngrasake kok Nduk. Wah jan. Iki bakal nek Gusti iki ngijabahi tur aku percaya Gusti ngijabahi meridhoi sebab saiki akeh wong bludrek. Oke wong darah tinggi
Mongko sing jeneng blimbing kuwi salah satu sarana untuk menurunkan darah tinggi. Ngono ya Mak. Bugar Jati moh kalah karo kakunge kok yung tenan kok nduk. Esti pejabat ki yen ora mendukung karyane sing kakung malah haji bojon setap kok nggih. Apa iya? Heeh, contone akeh kok nduk. Dadi istri pejabat mongko ngerti ya mung seneng mangan, seneng dandan karo mung seneng dolan. Wis kena dijagakake mesti daerah kono bakal ana kasus. Iya ya yung. Mula saiki koran-koran isine mung didominasi dewan sing diperiksa mergo kasus korupsi. Wis ben nduk ben ana karamane ben do disangga dhewe. Aku wis matur bola-bali wong utang kuwi nyaur nyilih ki balekke nandur ki bakal ngunduh. Alhamdulillah tulung agung jauh dari kasus ya Mak. Tenan ambak ki kutha cilik ning para warga kemasyarakatane becik kok nduk. Dasare kutane resik dalane gasik piyene ora kakean klenik mula dadine ya becik utawa apik. Ngono ya ya. Heeh. Karena pengabdian dan dedikasi Bapak Bupati di bidang kependudukan dan KB, ora moga nduk yen Pak Bupati menerima penghargaan Manggala Karya Kencana saka Presiden RI. Kapan wi Mak? Durung suwe nduk, durung suwe. Kuwi lagi nalika tanggal 23 Juni sing kepungkur. Wah, hebat ya Pak Bupati. Ora usah dialem. Ora usah kowe ngalem bono, Pak Bupati ora mabuk sanjungan kok nggih. Pak Heru iki kepara malah merindukan masukan, saran, kritik dan solusi kok nduk. Ngono ya Mak. Heeh. Sing penting ora wonten sulaya ya yung. Iya. Tahun iki gabungan himpunan petani pemakai air Tirtaguna Tulungagung ya wis antuk predikat juara nasional. Nduk tepuk tangan untuk ini. Para kadang petani pemakai air Tirtaguna Tulungagung antuk predikat juara nasional ya Mak. GHIPPA juara nasional bener. Tahun wingi P2WKSS Desa Ndono Kecamatan Sendang juara Jawa Timur, ning tahun iki genti P2WKS Banguan Kedung Waru masuk nominasi. Kuwi hasil binaane Bugar Jati Heru Cahyono ya Mak. Ayo genah no. Prestasi liyane apa wae Mak? Wah akeh nduk. Yang dikandhake kabeh sewengi iki ora kemput. Prestasi liyane kelompok peternak sapi barokah saka Banjarjo Rejo Tangan menjuari lomba ternak sapi agrobisnis tingkat nasional. Lho coba. Apa ora hebat? Ngono ya yung. Terus kelompok peternak ayam buras Jaya Makmur saka Sambira Byong Sumbering Gempol menjadi peringkat 3 tingkat Jawa Timur. Kuwi wajib ditingkatake ya Mak. Iya, wajib ditingkatake. Tahun sing arep teko iki nduk muga-muga masuk nominasi nasional. Gusti ngijabah ana. Lan ora keri nduk ing Desa Tanjung Kalidawir iki ya maju tingkat nasional lomba desa berprestasi mewakili Jawa Timur nggih. Semoga berhasil dadi juara. Amin. Pak Karmani kuwi tepung to, Nduk? Sapa? Pak Karmani. Iki biaya ngunut Tulungagung ngantuk juara nasional lomba teknologi tepat guna. Sabab tekune menciptakan mesin tenun mini, Nduk. Kuwi biaya ngunut. Lah ngantru juara apa, Mak? Ora tak sambung. Kok terus arep penyenyengan rembugmu kuwi. Iki durung
lomba tertib lalu lintas kategori kota kecil Tulungagung menjadi juara bertahan ngger iki wajib dicontoh weh ngono tertib lalu lintas iya muga-muga bisa nyuda anane kacintrakan ana ing dalan ya mak insyaallah nduk Gusti ngijabahi tanggal 9 sesuk Bapak Bupati, Bapak Heru Cahyono uga pinaringan kanugrahan saka pamarintah pusat wujude Manggala Bakti Usada. Kuwi dalam rangka Hari Kesehatan Nasional kang kaping 40 sing digelar ing Kutha Ngayogyakarta Hadiningrat nggih. Bakal yang nampa kanugrahan kuwi. Manggala Bakti Usada. Wah, syukuran ya, Yung. Iya, ning cukup tumpengan wae, Nduk, ora usah wayangan neh. Wayangan isuk setahun pisan wae dadi ora jeleh ngono ya ya bareng tak pikir sing durung ketok prestasine kok bidang pendidikan ya yung lah ya iki nduk iki isih mrihatinke piye Tulungagung kok pendidikane pasif iki piye kapan pelajar Tulungagung menjuarai olimpiade fisika kimia utawa matematika ya nduk aku ndongaake insyaallah yung karo mlaku muga-muga Tulungagung mengorbit lewat dunia pendidikan ya mak iya nger iya malah iki perlu tak kandhake marang kowe lan dulur-dulur munduk dalam menanggulangi masalah air bersih Pemda Tulungagung ing tahun 2004 sudah dapat mengoptimalkan 3 desa yaitu ing desa Kalidawir ing tahun wingi 3 desa kayata Tanggung Gunung air sekarang bukan benda sosial kudu di ngerteni ya nduk mula kudu diirit sebab mujudake barang langka aja mung biar biur ngono ya mak resik ya kene aja kekerep nyang jeding ya nduk kudu iso ngirit perkara banyu ku mau iya iya ayo muga-muga para kadang-kadang sing wis entuk unjukan toya wening mau bisa ngirit wong nyatane wiwit jaman biyen wiwit lair nganti gedhe durung tau ngrasake banyu sing resik saiki wis kasil bisa ngombe banyu bening alhamdulillah wis genah yen sipating pamong kuwi mung tansah momong marang apa kebutuhaning masyarakate ya mak iya kepara nyata nduk bola-bali wis tak aturake sing jeneng pamong sing becik kuwi ora mbutuhke diladeni kelawan para kawula ning pamong ngladen ana apa butuhing para kawulane iya yang iya muga-muga Gusti tansah ngijabahi malah ngene nggih aku ki ya prihatin kok nduk perkara apa tumrap penyakit masyarakat kuwi lho nduk aku ya ora janji upama Tulungagung kene iki dinyatakan secara resmi sebagai kabupaten yang bebas AIDS dan bebas narkoba tenan nduk aku arep nyanyi ana kene tur tak diskon sing sakake-akeh kok nggih kosek wangune kok sampeyan antipati nyang narkoba to wah tenan kok nggih tenan aku jan antipati negarane dhewe iki bubrah murak-marik ora karuan underane ora mung perkara korupsi tok kok nduk ora mung perkara korupsi tok ning jebul generasi muda 35% wis keracunan narkoba mau kok nggih iki lho nduk sing prihatinke aku ya melu susah ngatasi bareng kaya ngono mongko ya ora murah regane kok anti tekan desa ngadesa mlebu marang nggon SD bareng ya mak kuwi kepiye kowe ngerti Jepang kae nduk Jepang ana apa Jepang kuwi masyarakatnya disiplin mereka hukum ditegakkan lan pemerintahnya ya bersih lan konsekuen yung piye insyaallah gebragan 100 hari pemerintahan Bapak SBY iki ana wae ya mak amin aku ora kendhat ndonga kok nggih muga-muga pemerintahan yang baru ini benar-benar membawa pembaharuan terutama negarane dhewe kene bebas narkoba dan bebas miras kuwi sing tak arep-arep ya nduk moga Gusti ngijabahi mak
lumantar pagelaran ulang tahun Kabupaten Tulungagung bengi iki aku menghimbau terutama bagi warga Tulungagung, jauhi narkoba sebelum Anda mati karena narkoba. Hindari korupsi sebelum Anda dibui karena korupsi. Masyarakat ki sing arep dikorupsi wae apa to, Mak? Tak kandhani ya nduk, masyarakat kuwi majemuk kok nggih, pejabat ki ya klebu anggota masyarakat lho nduk. Iya. Ning aku percaya yo. Waton guyub rukun lestari dadi maskot masyarakat Tulungagung, optimis peredaran narkoba lan korupsi akan selalu terantisipasi kaya. Aku melu mujekke ya nduk. Warga Tulungagung tak kekudang berani menegakkan kebenaran dengan semboyan fastabiqul khairat demi menegakkan amar ma'ruf nahi munkar ya nduk. Bukan hanya infrastruktur yang direnovasi dan dibenahi, ning uga mental aparat wajib direparasi ya Mak. Apapun alasannya, maraknya pejabat yang korupsi, muaranya adalah rakyat kecil yang akan menanggung beban deritane kok Mak. Bener nggih, heeh. Mula masyarakat saiki yen ora kepengin dadi korban harus berani bangkit melawan segala bentuk penyelewengan. Kaniwa waton damailah bangsaku. Watone kuwi, damailah bangsaku. Iya, iki ana lagune, Nduk.
wis ngumanting antariksa ya nduk iki lelagon damelah bangsaku. Iya ya muga Gusti ngudaneni ya yung. Awit wis ana wewangson cerah gawe bubrah rukun gawe santosa. Heeh.